Lindung kepala lindung, hutan
Ayo co, ayo co.
Yuk. Minggat mingkuring kara Ya, ya. Oh. Wah. akarana karnan marti siwi sinawung resmine Ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama ageme Yuk. Oh. Yuk. Oh. Suka terengginas trampil rekridaning sanjata pantes kinarya tulodo anake para satriya yo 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 yo
mabur meneh enclon neng pari aja ngenyek karo wong dodok yen ditinggal lunga setengah mati omah gendeng tak saponane abot enteng tak lakonane mbake iki ya mbak-mbak kabeh wis do teng petenteng e. Heeh. Kendel saja saiki. Nggih gendis yo melu-melu yo ngene sing gede cilik. Iki ana gendis loro legi-legi. Endi, Pak? Iki siji cilik kae siji gede. Oh, ngono. Ya cok kanca diparingi lakon apa? Selak iki ya wis rada peteng-peteng ning petenge peteng anu iki cemayae wis peteng. Heeh. Iya. Apa, Mak? Oh iya, iki lagi katresnan ya. Karo iki maksudnya sapa Mas? Sapa iki mau? Mas apa? Lali Mas Maika kan lho karo Mbak Novi Oh, lagi Cik. katresnanan tresnan sejati. Oh nggih, oh iya ana lali janjine. Ya meniku. Iki cok mesti lali. Ya wis karo tak enteni. Ledo apa kuwi? Mandi. Kuwi lho. Ayo mandi besi. Monggo dikasih katresnan sejati makare serengan kudo prasetyo.
setia nganteni sliramu bisa ketemu tresna suci mangki rahayu tresna suci mangki Sampun katur katresnan sejati. Ya. Iya, kudo prasetyo. Iyo. Yo.
Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Aduh aduh, bajing kaping papat wetenge
iya. Monggo Dimas. Halo, Maju Sugeng mriki, ya. Rawuh. Dede Ilja. Ya. Oh, ya iyo. Oh ya. Ayo kesini sendiri Pok dijemput. Kurkupoke tetep ketok. Heeh. Yo. Asole, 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 asole. Wey. Oh ya. Yo. Yuk, habis kan. Bismillahirrahmanirrahim anuturi santri cilik anuturi santri cilik Bismillahirrahmanirrahim anuturi santri cilik Yo. Oh ha oh ha oh ha oh ha oh ha cok.
Iya. Iya. Tombong atiku ana limang perkara. Kamping pisan waca Quran samanane. Kaping pindho salat pengiran barokah. Kaping telu wong kang saleh kumpulana. Kaping papat pedhenira ing kalih. Kaping lima bikin wengi ingkang suwe. Sahabe sapa bisa nglakoni. Insyaallah Gusti Pangeran ijabahi. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. adada mafilillah risalatan Daimatan bidawami mulkilahi. Was. Iyo. hae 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 Ya. Yo. ya oh ha oh oh ha oh oh ha oh oh ha oh Yes. oh ya Awas, kasih jalan kali jalan. Ayo, bola.
kok ya.